Awas anone, Mas. Angkat mburi. Alhamdulillah udah sampai ke dalamnya Mas Ervan. Kang, piye reviewnya, jawaban jujur. Reviewnya jujur. Mantap. Oh? Ya. Enggak hapus-hapus ke sini. Pokoknya sekali aku kendel lah, wes. Karek nari kendele awak ya. Tapi 140 bujur, Bos. Kelos ya. Aku 140 wis gak wani kuwi tak tukno ta iki. Nah, ini aku udah sampai ke dalamnya Mas Ervan, Bapak Baseman. Cepetan, Kang. Iki nih, Kang. Apa itu jenenge? Pedoke, Kang. Nah, jadi ini memang kondisinya bisa dikatakan istimewa. Itu rodanya dua-duanya itu bagus, Pak. Nggih. Bapak Ibu Mas Ervan nggih. Niku ngeteraken amanahe Mas Ervan, Pak. Nggih niki montore, niku jagang tengahe. Surat-surate amit. Amit dicobi monggo saged. Niku taun 2013, Mas. Amit. Pajak enggal STNK urip. Nah. Cek. Nah, oke guys. AE Magetan. Magetan, Pak, nggih. Nah. Pun disajari Mas Ervan nggih. Oke. Okay. Nek njenengan cobi monggo njenengan cobi. Oke. Okay. Nah, ini Ninja tahun 2013 ke langsung Bapak Emas Ervan. Boten enten double starter Ninja. Boten ceklesan asa. Nggih. Nah, nggih ngeten iki barange niku boten perlu ngoten, Pak. Langsung boten ana apa. Boten nyantol kok. Cek. Jangan cek jalan, mboten apa-apa. Lanjut. Oke, dicek sama Bapak. Jangan terbang. Cocok kok bangun ini. Dalam. Niki cocok. Nyala, jalan, Pak. Piro kuwi, Mas? Kula saking griya wau 1599. Pun kula kirim ten dinten apa? Iki 100 apa 100? Oh niki 100.000. Kula nggih mboten genah Pak ngeten iki. Tapi niki nyala kok Pak, nyala. 12 kilo berarti aku nek kono iki 150.000. 12 kilo. Nah, dites sama Bapak. Nah, istimewa loh guys itu guys, tenan guys. Kena mesin ya, gaul ya kita ya. Dites jarak jauh. Yuk, iku paham motor iku bapak iku. Paham motor kita iku. Dijajal karena merungoknya mesin ini ya. Nah, jadi ini Mas Ervan ini juga persewaan apa iki jenenge? Duduk dos iki jenenge. Komatsu. Mas ngene iki namine napa, Mas? Dos. Dos bener dos ya. Ya, mesti iki daleme Mas Ervan ya, guys ya. Istimewa gudange wae, guys. Dos. Istimewa Mas Ervan iki. Eh, wis jan mantap ya, Mbah. Sehat? Oke.
lagi dites sama Mas Ervan. Tenan kan gawe ku iki karek nari mentalit tok. Iya. Oh tenan iki. Iki kepan. Hah? Oke okay, tembusane kayak. Tuh unitnya guys. Pripun Pak tenagane Pak? Niki nek sing super kit ngeten niki nek mulai dari 6000 ke atas baru ngisi tenagane Pak. Tapi nek sing Ninja Jawa sing dereng kit niku rendah mawon pun ngisi. Nek kit niku 6000 ke atas nembe ngisi. Cek riyen surat-suratipun. Barangipun. Mesin segel jagangan tengah kan? Bisa apa raja jagangan tengah? Pas nih. Enteng kok, semoga. Pas. Ya. Oke. Dua tak. Oke. Ngeten iki kategori luwih angka lho Pak, pabrikan wis mboten ngedalne dua tak. Pancalane lho iki. Mboten enten doble. Dua tak katrien mboten enten, tapi pancalane enteng Mas nek dua tak ngeten iki. Ya aku tuh yakin barang orang iki. Lah niku damel kelistrikane niku Pak, CD ini niku. Jadi ben standar normal kelistrikane ngoten to, Pak. Mulai ada pas. Nah. Steaming box. Oke. Gear ngarep ngguri set baru, kampas belakang, kampas rem baru. Ban depan baru. Nomor rongko, nomor mesin. Nomor rongko ini wonten mriki Kang foton Kang. Ono jero niki, meniki nomor mesin ini. Oh, ketutupan kersane difoto kan ketawis mriki. Foton. Cek sama KPU ya, guys ya. Terus untuk nomor 01. R1 buat tempati benar Pak. Boten nih, boten nih, fokus no Kang. Pas nih. Oke. Okay. Tahun 2013 loh Mas, kategorinya nih ki. Pokoknya masuk Mas. Ya perawatannya apa? Inggih, 2013 loh Mas. Nek tahun 6 nek ngene iki wis wajar lah. Penting mesin bodi rongko ngono lho Mas. Pak. Wis 2 tahun setengah. Oh, kula riyen nggih tontonan mriku. Makane Mas, Mas gendah kali kula. Kula nggih Korea riyen, tapi pun gangsal tahun terus 5 tahun nggih. Wis dhewe mung cek yo apa Mas. Wah, lama Mas, mboten sapi mawon to. Ana klekno e. Wis sore. Wis mantep. Nggih mantep. Iku yang belum PLT Mas, aman ya. Sekitar ini. HP kok ngene iki iki. Ku iki. HP lan bawa. Niki sing ngopo? Tapi Assalamualaikum. Jagange KPU. Eh? Yo ora, arah-arah
Lakon, Pak. Salam ke Mas Evan. Oke, guys. Alhamdulillah udah selesai amanahnya dan udah sampai rumah, kita saatnya pulang. Baik.